Sak cangkem iki lho. Coba ya. Kari manis, kurang manis rambyai kula. Balik. Kari manis, kurang ngetang tuh. Kendang monde. Wong edan. Wes susu tak rebet lambemu lho. Sabar. Inallah. Ya malah kendang malah rokokan wong edan. Kendangane piye? Kudune kendangane piye? Gendeng tenan aku susu. Lho. Bener kok. Santrine Gus Gendeng kok. Aku kuwi. Ya sorry bro. Oke. Sorry. Aku ngelone kae lho. Tutuk ditak. Kudune awakmu nek marek yo njaluk kudune sing alus. Nek kok nesu-nesu. Ayo. Kari manis, kurang manis.